Son. Dengaran rokok mau enak mon, Bos. Iki ta. Ora tau rokok ngene iki. Lah wong aku kok iki mari nambani wong loro untu iki, Mang. Weh, damu dukun bareng. Piye ta awake dhewe kok. Awak hujan sembarang. Rasa siji golek liyane ngono lho. Masuk. Suwahe ora sitok loro. Oke. Enek selagi dikeki sifat genep jangkep dicakne ngono lho. Heeh to. Dolanane ora sapi tok. Heeh to. Jadi pinter awakmu. Ngeluh barang ya iso. Wis model piye alhamdulillah iso ngono. Berarti awakmu iki apa-apa sini iso. Lah wong kene iki Bondowoso sedina kudu dadi ya piye to. Multi talenta. Heeh, multi talenta piye to. Bisa terus kowe pancing opo? Aku saiki to. Iki mung terus terang rong dina prei. Rong dina prei, heeh to. Lah terus iki mung bar kuwi entuk job-joban. Enek wong untune sambat. Kemeng terus tak tambani memang lumayan. Kena tinggi tuku rokoknya warung. Wong ndi? Wong ya wong kene iki lho. Wong kene iki lho. Berarti awakmu aku ke sapi iso ya. Loro untu iso. Pendiya mbok ayahi dhewe wis dhuwitmu akeh lho, Bos. Ya ora akeh, ya alhamdulillah mbok dongakne akeh tapi ya ora akeh. Minimis kena tinggi barang-barang lah wis tak bengek lah ya gitu ku bensin wis ngirno pokoke alhamdulillah tak syukuri ya. Lah nyapu ngono rawani rabi, Bos. Mosok ora enek. Pancen ngontemu judone kok wong kene iki petani abis ya to dicintai ama dibenci wanita. Angel. Titik kuncine nek ngono kuwi ngono lho. Oke. Jaring aku luas. Dadi yang pikirane sitok kuwi tok lho. Sing tak angen-angen. Iya, opo. Lah kene kerja sedina blek ya ora entuk bayaran belas dadi karo pentol lho. Cah drogok iya. Iki piye? Kerja nek RT ngono lho. Sedina. Ora dibayar maksudnya iki piye teh? Lah moro-moro ngejak esuk tak kowe gawean melu aku. Lah mbasa bar kuwi kerja sedina kuwi moro-moro lek ku manjing nggih nyarutang ngene RT to. Lah awakmu ora wong iso utang ora? Ora. Nah terus? Lah terus bar kuwi yo kene ora oleh apa-apa ta amsong kok malian. Wah, pentol yo koyo mentolone karo awakmu iki. Domongi cah ganjingi jaran kok. Ya mbok jajal kono ditelepon kan rene lho, Bos. Kan genah, iku kan padha. Alure iki duwike iki nyandi, dintekne sapa ngono. Lah awakmu masa disenengne kuwi gak? Apa? Maksudnya tau dijak nyandi dolan apa nyandi? Ya tahu dijaki. Mangan enak kuwi anduk pangsit. Pangsit? Heeh, anduk pangsit. Nek ndi? Lah mbasa barbare iki mbak aku sing digawe anduk pangsit iki ngebosi aku duwike RT. Bun-bunan kene RT dobolane. Wis diplokoto lho, Bos. Heeh, diplokoto ya. Cah drogok jaran kok bocah iku. Kok ti. Kudu tak tangi siap iki. Wah, lah iki. Oh, lah iki bocah. Oh, nyapo. Kopine cetek. Oh. Rene sik, Sik. Wah, Piye kowe napa. Terus ini napa. Ket mang yo nek ini. Piye. Bisa nek wadul aku malah jenenge kok ngono ora bayar kok masalah telang. Oh, jelas iku lho. Oh ya, wadul-wadul ya, ya. Piye nek ra wadul pancene nyatane ya tenan ora entuk bayaran nek nyauri gotok ngene sedina nyawit. Tapi ya pancen duwite didane cah loro kok. Ora. Lah tapi kowe apa omong? Kowe apa Lah omong ngomong aku? aku mesti jelas gak gelem, makanya aku gak ngomongin iki gak gelem. Yang tadi tak jaga nih. Oh, yang mentolone lho, Bos. Lah Piye? lah piye to saya bayangno. Ning omahe Coco. Ya ta? Tak pokokne mie ayam.
enek tak ngombe. Tak kayak ngombe nak. Mangan wale dan mangan ngombe lagi. Ya lho. Oke. Ya. Nah terus kuwi duwite kok ngene sapa? Lah aku kayak kuwi duit kok ngene RT. Maksudnya utang. Oh, aku utang RT tak ge apa ta kan? Ya, tangi mangan kuwi mau mangan enak ngombe legi kan udah. Aku tak gak mangan yang ini cocok. Ya lah. Lah, aku ditagih RT. Lah kene gak kerja lah duit tagih RT. Iya tak repotan ya tadi. Wes bar. Aku ABT yo wis ngono. Macul sawah minggir kowe. Tinggal kuwi lho kuwi gak kerja kene sing nyaur duit. Lah kan yo to. Ya. Oke Pak RT. Ya wis engko tak ngejak kanca. Ya. Lah iki tak omongi son kerja melu aku. Nah, ini nanti gak tak omongi lek kuwi mah duit utang kan nggih nyaur iko to gak tak omongi. Ngono lho. Wah iki. Lah tapi kowe omong. Lah aku ngomong kowe mesti gak gelem budal aku macul. Ora gelem toh. Lah aku macul dhewe no malian. Lah kowe melok mangan duite. Ya bener ora gelem toh. Macul dhewe. Lah ngene iki kadung tak jagakne ning ngene iki ra enak apa-apa ngono. Alah, aku engko golek penggane. Kuwi sepenting utangin RT. Iya lek enek penggean. Engko tak Kok aku tak jagakne kuwi bayaran kok ngene RT iki. Untuk pegawai kan, Ndek. Nyaplon-nyaplon mbok kok nyaplon apa terserah lah. Iki asine kuwi Piye. ya. Iki asine tenan kok. Lebone loro pan kancane kok. Ora kebone loro. Anjing kok. Santai wis to engko tak ijoli ya to. Kadung tak Ajak jagakne. mangan enak mobil gine. Piye? Engko Ya, ujung-ujunge maaf. engko ujung-ujunge engko mbok nggih nganu neh kuwi mang. Maaf ya to. Wis mbok maafne poro. Yo. Ngono. Engko tak ajak mangan enak. Iya. Wis rasa sedine tampangmu lho gak sedih ambek gak padha ae. Kapan mangane? Yo sik toh, sabar ngenteni sesuk. Pangsit ya. Wis sak jalukmu. Iya, pangsit ya. Ya sak sesuk kowe digablek duwe iki. Alah beres. Beres. Duwe nang tangan. Oh, mbok ning tangan neh, kancane no sing gonjol. Ora. Iki asine tenan kok musuh kowe padha karo nyangoni kere minggat kok. Yo, ora wis to, Mas. Esuk piye carane wis to? Kok Wes, mangan enak ngombe legi to. Kudu mangan enak ngombe legi to. Wis gak usah nusu-nusu ae. Kowe kancane kon mlaku iki. Maksudnya? Kancane kon mlaku ning sawah, mulai mlaku aku malah. Kuwi enggak dhek yo. Kudu iki. Tuh kancane. Lah kadane Berarti mulai buat 3 iki. Kowe terus kabeh lah aku. opo ora ora pegel piye to wong. Bayangno, aku teles kabeh. Lah kene ra dibayari. Lah gak udan nek aku teles ya lucu diguyu wong ning dalan. Bayang kok ae. Oke, jadi masalah calon review Kan ae aku dhewe kudu mau tak padol tanggung. telung. Bas. Wis to, engko tak ajak mangan enak ngombe legi ya to. Piye? Saya kowe jane grundelan ora? Lah dipikir-pikir asine jek pegel ngene iki. Wis ora usah pegel-pegel gelis tuwek engko urung. Main saiki wis tuwek. Kudu njaluk ijo, mangan sing enak leh. Tak ajak mangan sing enak ngombe legi tak kenal. Engko duwe utangan apa ora lho. Ora, wis to. Janji duwe utangan ditenono engko. Nek kancane kon nyaur igo-igo, jak nyambut gawe kon nyaur igo-igo kadung jagakne kok. Ora, Bos. Ora tenang ae. Yo tanteni wae ngejak aku mangan wae. Ya, guyu sik mau aku. Kayak luwak mana iki kuwi sing manis sing lega no peh. Jan. Kowe kok ibu tolone. Lah aku piye? Jan, no. Kode melu mangan duwite. Pokoknya aku sing keringetan yo. Cak ya anjing jaran iki. Sebenarnya bisa balik bae kuwi. Yo ora. Kudu nangis ala kowe. Karepku karep Nangis bareng. karepku tak kon mindoni neh lah karoan tak kepuk botol wisane karuan. Ojo jahat-jahat ngono. Wis ra kanca-kancanan Rita wis. Ojo jahat-jahat ngono lho mesem cene, Bos. Ngono kuwi nyong sepe asine kaline ora jero, Bos. Ora iku. Ayo ngono wis keblok. Kowe wong gendeng lho dikira. Lah ra pegel piye momoro diomongi kuwi mange. Jarine nganu widwile ku nyile kok ngene RT ngono. Pancol ene celeng ngono pisan wis. Wong ra pegel piye ya anu. Bocah berarti kayak iki. Masalah. Lah kadang jagane tenan nek. Iki mau sing mangan kaloro tok ya.
rene mek arek. Panjen yo kali renek. Ah, gelit tok iki. Ora enek apa-apa. Jam piro? Ini tengah wengi iki. Aku cek ngurusi organisasi gitu lho. Kalau jalan iso ben kita. Hah? Jalanan iki. Ngono ya, mah cek ngurusi kuwi sebagian kok nang biasane paling mulai kleson ki mau ya njaluk sepuro kuwi mau karepku iki ngono lho. Wis esuk ning kene. Iya nek niate baik teko Mas Duit. Oh duwite ya foto mangane aku yo ora oleh opah lho. Lah tapi ngono kuwi omong. Lek aku ngomong kuwi jelas gak budal kok. Lah ngomong dhisik jelas gak budal to? Gak. Wong karek ego-ego tok. Apa belum yang iki? Kan kepanasan. Ruwono ya ora kere asudi aku tenanan. Kepanasan wong loro, ya toh? Hah? Kowe iki Keringetan ya wong loro. kowe iki asin iki ya nganu Bos. Soulmate iki ngono lek. Golek Ya cewek. soulmate soulmate tapi aja ngono. Ora usah golek. Gendenge tak jejeli. Oke, ndak golek-golek cewek ngono lho, jalur. Deh, nyapu to. Aku lek seblek cewek budal dhewe aku ora ngejak iki aku. Besengek sitok iki lho aku gak ngejak iki. Piye? Saing karo aku. Ngono piye? Heh? Aku melok oleh-oleh. Pengen rotok, Bos. Jariku kan wong penting jarimu. Weh. Yo aja ta. Engko nggarai oke sing roh engko. Pengen rotok koyo ngono lek. Kalah saing. Iki cukup aku tok wis sing roh iki. Ya wis. Aja lek liyane. Ngene kuwi bagian wong loro wis piye? Apa nih? Ya maksudnya iki mbok pendekatan mbok nyapu kan terserah awakmu. Wong butuh ya rono yang ngopi ya piye. Apa saiki tak tukone? Mie ayam gak usah ngenteni Kowe sesuk-sesuk. dhewe ya ngono ngenteni luput piye iki. Lah iya. Kowe tukokne. Lumput opo ya mene tengah wengi ya. Lah iya. Sesuk ae lho. Apa mben wis? Yo, wis. Panduk mie ayam ya. Tak jalurmu tak turuti. Yo. Yang penting kowe gak nesu ya toh. Yo. Subscribe.